dawane masyaallah 14 ke ronggeng gunung. Ojo lali pawelingku uga mana kang janji-janjimu aku kang sedya satu tak anteni nganti saelingmu. Ayo yo. Yo, ayo mama.
Pisan kasih kucing, mas aku nesu karo Pak Deka. Nesu aku. Si kucing mas. Barang sepun pepanggian nyatane njur lulung batine nganti wegah pepisahan anane wong padha tresnane ayo mama Nina Bugel. Matur nuwun. Mas Prayit. Mas Prayit. Nih, Mas Prayit. Pak Giman. Dang disindane dang disawer. Iya. Aduh, Kok balik lho. aduh. Pak Giman lagune Alon. napa? Nggih. Iki mau. Di wange Prayit. Yit, Prayit. Mas Prayit. Oh iya. Napa lagune? Mas Prayit. Rene. Mas Prayit. Keluarga Mas Prayit, Mbak kok Sino, nyanyi? katuran foto sesarengan kalian Mbak Teki. Pengantin, ya. Keluarga Mbak Sino. Mas Joko katuran nyanyi napa Pak Giman? Oh nggih, Pak Mas Joko lagune napa sing badhe nyawer Pak Giman? Ngoten. Napa? Napa? Lagune napa? Ini orang-orang yang lagi punya duit lagi udur-uduran Mas. Lagune napa Mas Joko? Napa? Ake dak bali yo wong bagus wes suwe le kangen sliramu kacuk
sampean kangen Mas. Hae Mas Joyo. Nah kapan hae masuk gak ke kopi bae lho Mas. Hake dah kalinya wong bagus kelunga wis kangen slisamu kacu kuning kaca nunggu balinya wong bagus kumpul karo Mbak Teki papa teko Mbak. I love you. Tunggu Mas Joko. Pak Bokel, HP. Ganti putih rambutku rasa hati dadi kangen saya suwe saya tambah naman ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra iso dibendung Mas Joko. Wong ayu ing kalo Bali kanggo nambah pikangane ati najan sakedeping netra ati lega bisa entuk tangga. Put kowe ngerti apa ora? Bareng nganggo kerudung iki terus pikirane bersih, mulane ilang kabeh saire. Resik soalnya. Pikiran kotore ilang. Pak Esai lho, nganggo kerudung lali kabeh. Rasa ati dadi kangen saya suwe malah saya naman ngalor ngidul dadi bingung nganti kiamat putih rambutku. Mas Budi. Assalamualaikum Mas Budi. Pak Haji. Ya ampun kalah, berarti 3. Pak Lili. Wes pirang taun lawase ana kene ngenteni tersane ngantu-antu nggonku nunggu Mas nganti Budi. putih putih rambutku. Rasa hati dadi kangen Pak Haji selamat. saya suwe malah tambah naman ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra iso dibendung. Wong ayu ing kalo Bali kanggo nambah pikangane ati nadyan sakedeping netra ati lega
Pak Haji selamat, hae Pak Haji selamat. Matur nuwun Mas Joko. Pak Giman iki ya Allah. Mas Joko Ciki, Pak Giman sapi, ayam, pentrol, MBG, wes pokoknya komplit. Tambah nopo Mas Joko? Bocah gunung. Nganti kegawa ing ngimpi gawang-gawang sliramu wis teka jroning ati dadi gelo tak goleki sliramu ra ana Mas Budi. Pak Setu, mana Pak Setu? Terus nanti jati. bocah gunung kebanget gunung ora usah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku apa Haji pancen selamat. ra kelingan dolan ning omahku ana lan padha lelungguhan agak gojekan karo aku
Bugiman. Lagune Merah Jambu wis gak sah komplain. Apa pancen ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungan kegojekan karo aku. Terus Mbak Teki. Mas Joko Yo. Keluarga besar Basino. Mas Anteng. keluarga Basimo monggo. Hatiku rumangsa dapat banyak. Ayo dicairkan kembali, disalurkan kembali kepada Pak tempatnya. Jari, sehat selalu. Sembah nuwun. Lah ya. Mas Parjo. Wis kepatok. Bablasnya napa?
Lewong. Saiki yo wis kepada dadi raja. Suwun, terima kasih Mas Doyo. Ayo, kangen ning ati Mas Hengki.
Ketoke Mas Agus mau duit ijek kok. Mbak Teki. Tadi kayaknya dari Mas Agus masih ada ya? Belum. Oh, belum ya Mas Agus ya? Belum. Ya ya yo, ya ya yo. Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Pamit yo karepmu, ora pamit yo karepmu. Dowo ngayu bebujanku, hati susah mung kangen sliramu. Kangen yo karepmu, ora kangen yo karepmu. Papujanku ora beda rasane atiku. Ayo munggah karo Mas Agus. Munggah gone Mas Agus duit ijek mau. Ketoke mau duit ijek Mas Agus. Wemayanganmu beridu atiku. Rino wengi tak ati-ati, aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari, namung sira kang bisa nambani. Lah kok pas banget tekan dhuwur HE ya? Lagi. Lah Kok iya. emang Mbak Teki tuh paling pinter ngepas-ngepasin. Teko dhuwur HE ki Mas Agus. Udah pas Mas Agus. HE ki Iya, ora HE. muda ning kono rung dikeki. Iya, aduh. Ya Lah iya. habis. Ya. Selesai dong. Ya. Lah iya. Ini aja Pak, ini aja Pak. Nek rung dikeki ra gelem mudun piye ki kok? Iya. Lah iya, Teko esuk. gak iso mudun Bu Haji. aku. Oh iya. Oh Ibu Haji. Lah. Bu Haji, Ibu Haji. Tenang Pak Jum. Masih ada Bu Bendahara. Iya, masih ada, masih. Aja semalam wong bagus tresnoku iki ra bakal layu. Layu yo karepmu, ora layu yo karepmu. Ora suwe bali sisihmu. Weh, lah kowe ra oleh piye? Mbak Manten goyang Mbak Manten. Oh ya ya yo. Asik. Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Pamit yo karepmu, ora pamit yo karepmu. Dowo ngayu bebujanku, hati susah mung kangen sliramu. Kangen yo karepmu, ora kangen yo karepmu.